arep cicak ini kalau dicicaki piye lho, Mas? Terus kilat di kemaruk. Oh, ngono ya. Mungkone urung nemok-nemokke anu wedokan. Ya maklum biasa. Mulak nen ki ya gunakno lelekmu si unatku ora. Yen mamajang urung. Ampe ya, Pak. Kayak kelelegan, kelelegan karet. Ayo, gerobake gawa gerobake. Yo. Iki tenan kok iki sing ngendang ki. Iki ngerah pati ku tenan iki lek dijenglang iki tenan. Mergane kesaingan, Mas. Kesaingan. Ya aku mudeng ngedi suwek-suwekne aku ndang modal lha aku kono arek nyurut bojoku ngono ya. Mas Moko, aja disuwek-suweke iki wis suwek dhewe, Mas. Kene iki wis ngombe obat ket mau ora lek tak tekan. Tukang ngendang aja dipadakke yang subur. Lah kok nyurut bojo bareng. Ya, yen mamajang. Kosek ta wong musike rung enek kowe iki kok ya edan dhewe. Mung karo penak piye ra tau pasok penak. Penak. Lah, jamune iki kecepetan kemau. Lah wong kene lagi ngene wis langsung dijejaki wae lho. Kowe ki ra ya gek nggo. Wong gek nggo jare lho ngapa-ngapake ya. Lah iya mulak lek arek nger brutu lho. Kepa. Wei. Wato. Iki kok penak iki tuh ambok tua iki. Kebak tuh. Iki paribasan iki tuku salak rasane sepet. Bajet rusak rasah rapet iki. Justru Mas, justru iki kerapet. Ora tak penak-penakke mergane jenengan tok rusak-rusakke. Oh, ora tak penak-penak. Dadi ora tak penak-penakke, Mas. Ora rusak-rusak anggere sing penting iki pas niku ora rusak. Iyalah. Apa cita? Iye. Iki tangannya dike bau tune dike iki. Iki das berarti kayak ngomongnya ngapusi. Jare mau ngomong gue rapi enak lah kok tuman orang gelem menang kayaknya. Kene kulo rapi. Baca diganjel dikit bener hari sih papi ya. Kamu kok nginang ini? Aku tak bales bu. Masuk wong wedok kok gatel. Aku ngomong. Iki malah ya dong nolek. Sing umum ini perang. Iki ini perangin nang palagan apa nang kamar toh mas. Sampean kok aku siap perang. Lah perangnya beda kok. Perang malah melet, melet gitu. Pengen sesuatu. Oh, mau ngomong. Pengen dia ngomong ya. Walah, ya, kepala kaya Pak kaya, Haji. Halo, oh, lah Pak Haji. Mau sakjane aja perang kok cacingan sampean, Mas. Cacingan ya? Ya cacingan. Ayo, Mbak Titin. Mbok kowe ning aku tak ning tengah ben oh, iya. Ning tengah. Ngerusak-ngerusake. Wicone oh. Kaya kowe iki. Panah lah kok dadi kowe ngapa arep ngapa lho kok sembarangan. Lho, lagi bocah kira toto ora ngerti kamar mandi. Ngampet ket mau. Biasa Mbak Titin. Iki nek klip klepe wis bocor ya ngene iki sak gon-gon iki. Lah kudune mau nggon aku ke dituambil sik nganggo ngono. Lah piye mau jane rene arep tak alte kok mah diseburat kene kok seru gandah metu.
Pan ini ya. Siap. Sing tenanan aja kaku ngececeng kok ngono kuwi to. Eh sing ngececeng ki sapa aku? Lah kuwi lho. Sing oh iya sing aku kok ya sing ngececeng. Iya. Panas. Udan. Acangcine. Cobanen tak cobanen. Mau kok saya. Contohnya gini. Kaya keboi enggak dili. Ini lho. Ini Ramani. Dang, ayo Wani. Lho ya jadi. Oh, lali aku. Ndak nek kok iki. Ya tak balene anu. Aduh, kowe meluran nduk. Ora. Kowe meluran ora ayo. Wong kuwi wulung elekku mbok colong wingi kok. Kita. Ya. Angkane, Dek. Ini tuh Mbak ngajar mau maju didik ngono lho Mas. Oh urung ya. Sakat ngono kae tanggung. Ajur ajur. Panas sudan. Udan panas. Panas sudan, udan panas. Diudani. Oh, sampean kan mau nunggu ngono kuwi. Lah iya nek udan panas ya diudani. Jabone wis kaya ngono wong nang jero ne Mas. Aja ditelok jabone. Jabone iki remuk rusak ngene. Kasingnya berani meyakinkan kau yang ini loh. Jerone ya rusak. Tapi gunung. Ya. Kur karin dudul. Akhirnya nyokot kayu sakme ini lho. Ini sirai kok pindarene Mas. Sirai pindarene. Nyok ngobesek, ngobesek. Oke. Ngobe. Nah. Pantes. Alam-alam. Mbak Titin. Pantes ini nang dokter gigi untungnya dikawat ngati setahun, rong tahun kok gak tau. Mari apa kok. Cokotannya kayu kok. Niki goro-goro niki. Mungkin dikei pira Mas. Harus apa sih ngei mau. Si kurang kuwi. Ora lah bojone kaya gelem nampane kayane. Iki sing mau Mas sapa iki mau? Iki ya mbah tanpa nama. Sinten sing gak mau mari nggih. Mas sinten namanya? Namanya siapa? Mas Ibnu, mbok ditambahi kok kaya guru. Apa ya wis keceklek tenan to, Bos? Hey.
kendang. Iki njaluk e piye? Piye Mas? Piye kowe njaluk piye? Tolong mang siap ne ambulan mriko, Pak. Iki kok rasanya muda masanya turun. Lah kok di diskon toh Pak? Kalau niku nyuwun nganui malah diskonnya 80% dadi 2000. Yo kok ya tegel men Mas iki. Niku wae operasi kulit ya Mbak. Iki kok Pak Panitia iki kok irane sing melas ya Mas ya. Pak Panitia, mbok dimesake ya Pak. Monggo. Kita ini butuh napas buatan Pak. Ibu barangkali ada yang napasnya sisa apa? Ini udah angin. Kira nih kok ini kepiye mau mengulang buang ini. Iya susah ini. Kosek tau lagi. Iya gini ini. Tangisek. Siapa kue? Loh. Loh suaranya beda. Ini udah flawless ini. Mengerti ya ya Duk. Iya. Aku ini yang bau reksa ini. Siapa? Kesurupan ini. Orang kemerdiap ini loh. Kan orang kemerdiap ini. Ngenjingi ragane flores. Ya ku tekone kene nek rong perkara ya, Nduk. Siji, Mbak. Sing siji aku ndongake karo Pak Sukadi sing ngamuku gati ya, Nduk. Heeh, pripun. Muga-muga acara resepsi iki berkat doa restu saka para tamu. Bisa kalaksanan kanthi lancar kalis nek ing sambikala ora ana alangan sabe kale ngopo. Amin. Nggih. Kek pripun, Mbak? Lah saiki kowe penyanyi-penyanyi kabeh pengin kondang kuncara apa ora? Ya pengin. Nak kowe kepengin kondang kuncara jemu lancar tak kei rapale tirakno ya. Heeh, piye? Lah iki ngomong-ngomong Mbah Sinten sing ngomong niki. Til kondal kandil. Kindile kindil. Kindile kindil. Dul kondal kandul. Kuntul kuntul. Ya apa kuwi? Wis pokoke rungokno ta, wis tirakno ta. Kuntule kuntul. Kok latar iki kok kontol-kontol piye to? Mbok sing pasih ngono lho kok. Iki ngomongane rada selewah dadene iki wis wajar dimaafin ngono wae. Ya wis. Aku ngomong bener ya nek kono selewah kok. Iki ngono ya Nduk, aku wis ora kuat karo mesakne ragane Flores aku tak bali. Aku ora kuat ya mangko e, Mbak. Iya ning aku enek sarat-sarane ya Nduk. Piye? Iki perwakilan saka panitia kondene Nduk, aku Nun sewu, kayak saya ngagem kok sampe ninggal menika sinten Pak Bambang biasane Nduk iki. Nun sewu menika ngene to, Pak. Saestu menika nyuwun pangapunten saiki ragane Flores niku. Aku gelem bali janji Pak Bambang ki gelem kesorene Nduk. Niki Mbah Pak Bambang pun mriki Pak. Aku tak pengen salaman karo Pak Bambang. Oh, salaman. Monggo Pak kersane mari, Pak. Om niku Pak Bambang nggih. Pak Bambang nyuwun sewu niki kula sak kanca Condroleres nderek ngamen wonten mriki nggih, Pak. Sepinter lepate paringi pangapunten nggih, Pak nggih. Nggih kula tak lek cepet bayi mesakne kanca-kanca niki ajeng hibur masyarakat mriki. Gen supaya kula lancar baline slametane alang nawuk tempel ana dhisik 50.000 Pak Banduke Flores, Pak. Tepuk tangan buat Pak Bambang. Matur suwun Pak Bambang. Mbah ki motor duiten. Lho aku cepet sadar ku anggere rumah nek duit niki sadar. Oh sadar. Se. Aku iki. Oh. Kok mlebu meneh to sampean ki wong urung metu kok wis digongi yo mlebu meneh. Iki pisane iki dijak karo dulurku lanang Condro Laras Mas Bleng. Mudah-mudahan iki campur sarine lancar ngrembaka terus nduk. Ning aku aja ditinggalke nek es laris jap. Yo ora ketang gur ngusung-ngusung gamelan tak ewangi. Karo aku tambahan ana iki sing juragane wedok endi kene. Merem matane merem. Heeh.
kayak ono napas buatan gini cepet. Oh, aku ki coba rada masuk angin ta, Mbak? Coba montro kuwi kudu tak waca sik. Rada masuk angin kuwi butuh napas buatan. Bulu gombal kambul, pok ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi nanti malam minum susu. Bismillahirrahmanirrahim. What? Yes. Mari we. Mari ya mari neng neng aku ya skojer iki. Mah tombok kelambi iki. Salahe emangnya aku Mbah Dukun kok kon nambani. Nambani gur kon ya golek duit ngono. Iki tak nggone tuku kaos wae ya, Pak ya. Aku ya melu tuku kaos ya, Mas. Kowe ora tuku kaos to, Mas. Sepak. Ya engko kok ditambahi karo rencang-rencange Pak Bambang sik akeh. Ya iki daftarke sik ditutup men to lakon. Kono ganti sik ngono wae dikon tuku kuwi mau kaos. Engko lanjutno sik ya, Ndek. Iya, heeh. Kojur, kojur campur sari tombok seragam. Rantian wadon sarto suara suwek kumandang sarani kita paling mulan apa setia aneh kelakon sergane yang kan caping gunung katur Bapak Santoso. Yo kok ya ran bayi ya Pak nggih. Aku mau jane pengen sampean jenang bayi ya Pak nggih. Adek cap mana bare jumlah. Jerekane